Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa kinasih, wilujeng pepanggihan malih kaliyan kula Ibu Irste ing pasinaon basa Jawi. Ing pasinaon basa Jawi ing dinten menika taksih babagan serat Wedhatama pupuh pocung. Nah, kompetensi dasaripun kangge pasinaon dinten menika inggih menika menanggapi isi serat Wedhatama pupuh pocung dan menulis serta menyajikan syair tembang pocung. Dene tujuan pembelajaranipun inggih menika peserta didik dapat menyusun atau menulis tembang pocung satu bait dengan bahasanya sendiri. Dene indikator pencapaian kompetensi inggih menika menulis syair tembang pocung dengan bahasanya sendiri. Langkah-langkah kangge nyerat cakepan tembang pocung menika wonten sekawan. Ingkang kapisan netepaken utawa nentokaken pokok pikiran utawi gagasan baku utawi ide pokok saking tembang. Lajeng nentokaken larian ingkang jumbuh kalian guru gotranipun tembang pocung. Menika sekawan larik. Nyapaken mangke ingkang dipun siapaken ingkang dipun serat kedah sekawan larik. Sekawan baris utawi sekawan gotra. Lajeng nomor 3 inggih menika ndamel tembung-tembung ingkang cacahipun wanda jumbuh kalian guru wilangan saben larik tembang pocung. Inggih menika gotra ingkang kapisan guru wilanganipun utawi gunggungipun wanda kedah 12 wanda. Larik ingkang kaping kalih guru wilanganipun utawi cacahipun utawi gunggungipun wanda kedah 6 wanda. Larik ingkang kaping 3 gunggungipun wanda kedah 8. Larik ingkang pungkasan utawi sekawan gunggungipun wanda jumlah suku kata harus 12. Lajeng nomor sekawan sampunipun nentokaken cacahipun wanda utawa gunggungipun wanda sekawan larik wau. Lajeng milih tembung ingkang wanda pungkasanipun nggadhahi swanten ingkang jumbuh kalian guru lagunipun larik-larik tembang pocung. Gotra ingkang kapisan guru lagunipun kedah U menika ateges wanda pungkasan kedah nggadhahi aksara swara U. Lajeng gotra ingkang kaping kalih guru lagunipun O ateges gotra ingkang kaping kalih tembung gadhahi tembung ingkang wanda pungkasanipun gadhahi aksara swanten aksara swara O. Larik ingkang utawi gotra kaping 3 guru lagunipun I ateges gotra kaping 3 tembung ingkang pungkasan lan wanda pungkasanipun kedah
nggadhahi aksara swara I. Lajeng gatra kaping sekawan. Guru lagunipun A. Ateges gatra ingkang kaping sekawan tembung ing pungkasan kedah nggadhahi wanda. Wanda pungkasanipun nggadhahi aksara swara A. Menika langkah-langkah kangge nyerat cekapan tembang pucung. Lajeng tembang pucung saged endah menawi basa utawi tembung-tembungipun dipun kaparinci ingkang sae. Nah, supados endah tembung basa utawi tembung-tembung ing tembang pucung menika supados endah, kita saged ngginakaken purwakanthi lan diksi. Menapa purwakanthi menika? Purwakanthi inggih menika swara, swanten, utawi sastra, utawi tetembungan ingkang sami ing sajronipun ukara. Dados purwakanthi menika inggih swanten, sastra, utawi tetembungan ingkang sami ing sajronipun ing salebetipun ukara. Dene purwakanthi menika wonten 3. Ingkang setunggal utawi kapisan purwakanthi swara. Inggih menika purwakanthi ingkang sami swantenipun ing pungkasaning tembung. Purwakanthi swara inggih menika purwakanthi ingkang sami swantenipun ing pungkasaning tembung. Swanten ing pungkasanipun pungkasaning tembung sami menika purwakanthi swara. Tuladhanipun gelem obah mesti mamah. Ah. Menika swanten sami kalian mamah ah. Obah sami kalian mamah ah. Nah, swanten. Lajeng tuladha ingkang kaping kalih menika gemi setiti ngati ati. Tembung ing pungkasaning tembung swantenipun sami. I menika purwakanthi swara. Tuladha purwakanthi swara. Lajeng purwakanthi sastra. Nomor kalih purwakanthi sastra. Nggih menika purwakanthi ingkang sami seratanipun utawi aksaranipun ing saben wiwitan wanda utawi tembungipun. Kula bali purwakanthi sastra inggih menika purwakanthi ingkang sami seratanipun utawi aksaranipun ing saben wiwitan wanda utawi wiwitan tembung. Tuladhanipun katula, tula, katali. Wiwitan wanda ka. Terus lajeng wanda ta. Yang aksarane T. Tula, katali. Menika wiwitan wanda sami ka kalian katula salian katali menika sami. Lajeng tula menika sami ta, T nggih.
wiwitan wanda lo nika nggih sami lo l sami l menika aksara utawi tulisan ingkang wiwitan wanda utawi tembung menika sami wiwitanipun wiwitan wanda sami nggih k t nggih menika Purwakanthi sastra tuladha Purwakanthi sastra dene Purwakanthi nomor 3 nggih menika Purwakanthi kaping 3 menika Purwakanthi basa utawi Purwakanthi lumaksita inggih menika napa Purwakanthi basa utawi lumaksita menika Purwakanthi ingkang sami tembungipun nggih maksudipun tegesipun Purwakanthi Purwakanthi ingkang tembung ing pungkasan ukara dados tembung wiwitan ing ukara candhakipun dados wonten tuladhanipun wonten kalih ukara ingkang kapisan tembung ingkang pungkasan menika dados tembung wiwitan ing ukara salajengipun. Utawi basa Indonesianipun misalnya ada dua kalimat lah kata yang terakhir untuk kalimat yang pertama pada kata yang terakhir nanti akan menjadi awalan dari kalimat berikutnya. Kata yang terakhir dari kata yang pertama, kata terakhirnya akan menjadi kata pembuka atau kata awalan dari kalimat berikutnya. Nika basa Indonesianipun. Tuladhanipun asung bekti ukara ingkang kapisan, asung bekti. Nah, ukara kapisan menika tembung pungkasan atau kata yang terakhir menika bekti. Bekti menika mangke dados tembung pungkasan tembung wiwitan ing ukara salajengipun nggih asung bekti. Nah, bekti dados ukara wiwitan dados tembung wiwitan bektine kawula mring Gusti. Mangke menawi wonten lah ukara malih Gusti menika dados tembung wiwitan. Asung bekti bektine kawula mring Gusti. Terus Gusti kang dumadi gitu. Tuladhanipun nggih. Nika Purwakanthi basa utawa lumaksita. Nah, sanesipun Purwakanthi kaendahanipun tembang menika saged dipun pendet saking diksi. Nah, tapi ada dasar diksi. Nggih. Diksi menika pemilihanipun tembung. Nah, tembung-tembung ingkang dipun pilih menika saged dadosaken kaendahanipun cakepan tembang. Diksi atau pilihan tembung-tembung napa ingkang saged dipun pilih kangge nganggit utawi nulis tembang. Ingkang kapisan nggih menika bali swara. Tembung bali swara. Tembung bali swara inggih menika rerangkening tembung ingkang ucul saking paugeran kangge njangkepi guru lagu tembang macapat nggih. Bali swara niku rerangkene tembung ingkang ucul saking paugeran utawa pathokan kangge njangkepi guru lagu tembang macapat. Terus
atau lebih ringkasnya Bali swara itu rerangkene tembung yang tidak semestinya yang dibulak-balik nggih kangge njangkepi guru lagu tembang macapat. Tuladhanipun Anoman sampun malumpat. Niki kedahipun ukara ingkang leres ingkang baku menika kedahipun ukaranipun Anoman sampun malumpat. Nanging kangge njangkepi guru lagu tuladhanipun tembang kinanti gatra ingkang kapisan menika guru lagunipun kedah mila dados Bali swara Anoman malumpat sampun. Nika dados diwalik supados guru lagunipun ukaranipun dados Anoman malumpat sampun. Nika saged kangge Bali swara menika saged kangge damel utawi nganggit tembang macapat. Menika wau tuladhanipun Bali swara nggih Anoman sampun malumpat ingkang leres dados Anoman malumpat sampun. Lajeng nomor kalih wancahan. Wancahan nika tegesipun ngurangi utawi nyuda wanda kangge nggenepi guru wilangan. Utawi wanda ingkang lumrah kangge njangkepi guru wilangan ing tembang macapat lajeng dipun suda utawi diilangi. Nah, limrahipun wanda ingkang dipun suda utawi diilangi menika wanda ing ngarep ing ngajeng. Wanda ing ngajeng. Tuladhanipun Agung supados mangke jangkep Agung menika kan kalih wanda supados mangke jangkep seratan guru wilanganipun supados jangkep mila Agung menika aksara A saged dipun ilangi dados gung kang tegese agung utawi gung menika tegesipun sami. Ingkang dahipun ngangge aksara krama inggil ingkang menika amargi menawi dipun kangge nyerat tembang macapat kok keluwihan kepunjulen nyerat tembang macapat kok langkung kepunjulen mila ingnya saged dipun ilangi utawi disuda dados tembung kang. Lajeng diksi utawi pilihan tembung ingkang nomor 3 inggih menika garba. Menika tembung garba nika nunggalaken utawa nyawijikaken utawa menyatukan kalih tembung kanthi cara ngowahi aksara swara. Nggih. Atau bahasa Indonesianya menyatukan dua kata dengan cara merubah huruf vokalnya. Ginanipun kangge nyekapi guru wilangan. Tuladhanipun nggih wonten kalih tembung inggih menika mardawa kaliyan ing kangge nyekapi guru wilangan tembang macapat supados cekap mboten keluwihen kelangkungan mboten langkung menika mardawa kaliyan ing dipun dadosaken setunggal tembung dados mardaweng. Karya tuladha ingkang nomor kalih menika tembung karya lan tembung enak dipun dadosaken setunggal tembung menika dados karya nek.
Lajeng tuladha ingkang nomor 3 tembung ratu lan agung, ratu agung dipun gabung tapi didadosaken setunggal dados ratu gung. Menika tuladha tembung garba. Terus kangge ndamel basa rinengga, basa kang endah ing tembang macapat, kala wau saged ngginakaken baliswara, saged wancahan utawi saged tembang garba. Lajeng menika Ibu badhe maringi tuladha babagan tembang pocong, damel tembang pocong menika tuladhanipun Jopi damel gagasan utawi ide pokokipun pendidikan. Nika kedahipun ngagem nggih pendidikan DH nggih kedahipun. Pendidikan gagasan babunipun, temanipun, ide pokoknya menika badhe damel tembang macapat kanthi tema gagasan pendidikan. Lajeng nomor 2 tembang yang dipudamel inggih menika pocong, macapat pocong. Paugeranipun tembang pocong menika guru gotranipun wonten sekawan larik. Nggih. Kedah damel sekawan larik. Guru wilangan larik ingkang kapisan, gotra ingkang kapisan kedah 12. Guru wilanganipun lajeng 6 8 12. Guru lagunipun gotra ingkang kapisan U, gotra kapindho O, kaping kalih, gotra kaping 3 I lan gotra kaping sekawan O. Tuladhanipun menika inggih tembang pocong menika tuladha ingkang kapisan menika wonten sekawan larik leres sampun wonten sekawan gotra. Gotra kapisan murid iku wajib bekti lan mituhu menika wonten mu setunggal wanda rit kalih I 3 ku sekawan wa gangsal jep 6 bek menika 7 ti menika 8 lan menika 9 mi sedasa tu 11 hu 12. Dados gotra ingkang kapisan menika 12. Guru wilanganipun 12, guru lagunipun U sampun leres. Pituturing dwija sami menika 6 O. Sabarang reh ngati-ati 8 I. Tata krama empan papan katindakna 12 O. Nah, dene nika tuladha tembang pocong menika sanesipun guru napa basanipun kedah basa rinengga supados sae kanthi pamilihan tembung tawi diksi sasanesipun menika kedah menika pilihan-pilihan tembung menika ndamel menika kedah saged dipun tembangaken dipun lagokaken cocok menawi dipun lagokaken kangge tembang pocong. Tuladhanipun nika badhe Ibu tembangaken para siswa kinasih midhangetaken nggih cobi panjenengan semak midhangetaken tapi nggih murid iku wajib bekti lan mituhu pituturing dwija
sabarang reh ngati-ati tata krama empan papan katindakna. Nah, menika saged mboten namung nyerat tok nanging seratanipun tembung-tembungipun kedah saged dipun tembangaken. Pas menawi dipun tembangaken. Nah, lajeng nika ibu nggih wonten kalih nomor kalih. Nika wonten sekawan larik wis kalih ibu nulis utawi ndamel ngangge tembang ingkang nomor kalih nggih. Ya cobi dipun midhangetaken dimirengaken para siswa kinasih nggih. Putraning sun dogatekno pituturku mituhu wong tuwa mring sedulur kang gemati sregep nguti ilmu umum lan agama. Nika kalih tembang pucung, kalih pada tembang pucung ingkang cobi ibu tulis nggih, ibu damel. Lajeng cekap semanten kangge materi dinten menika babagan nulis tembang macapat pucung. Nggih menawi kirang jelas kalian andharanipun ibu menika putra-putra saged miterang saged nyuwun pirsa wonten ing Google Classroom. Monggo panjenengan menawi wonten ingkang kirang terang nyerat pitakenan wonten ing Google Classroom mangke ibu mangsuli wonten ing Google Classroom ugi. Katen materi babagan nulis tembang pucung. Nah, kangge tagihanipun, kangge tugas para siswa, ibu nyuwun para siswa nggawe tembang pucung nganggo basane dhewe kanthi tema pendidikan. Ginakaken kanthi cara ginakaken langkah-langkah kados ingkang sapun kula andharaken ing ngajeng kala wau. Ajeng tugasipun menika para siswa kempalaken utawi dikirim panjenengan kirim wonten ing Google Classroom. Tembang pucung menika para siswa ketik wonten ing Word. Lajeng dipun ampun kesupen dipun panjenengan paringi asma, kelas lan nomor absen. Nggih. Pun kesupen nggih nyerat asma, kelas, nomor absen. Lajeng panjenengan kirim wonten Google Classroom. Wekdalipun kula ibu penehi wektu seminggu saking dinten menika 7 dina saking dinten menika paling bengi ibu kedah sampun nampi ing Google Classroom paling bengi menika jam 7 dalu. Paling utawi bahasa Indonesia-nipun tugas ini dikumpulkan paling lambat jam 7 malam. 1 minggu dari sekarang. Lajeng ingkang ibu biji nggih
Dasar pambiji kula mengke nggih menika keaslian. Seratan tembang menika asli napa mboten? Nyadur napa plagiat mboten. Keaslian ingkang setunggal nomor kalih paugeran guru gatra, guru wilangan, guru lagu menika cocok jumbuh napa mboten? Lajeng diksi pilihan tembung kala wau sae napa mboten diksinipun wonten diksi napa mboten. Lajeng isinipun sesuai kalian tema jumbuh kalian tema pendidikan napa mboten. Menika sekawan perkawis ingkang kangge dasar pambiji. Mekaten para siswa pepanggihan ing dinten menika Ibu cekapi semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.